Enak wong lur, kilo lur, cek sawepi mampring. Cuma si tok-tok juga. Omahmu di, Bro? Heh? Gejeng, juga gejeng tok juga ki suarane wis kenek lur. Nah, cek longgar to. Wong-wong padha poso tenan iki. Sing dhuwur senam, sing isor los-losan, cek. Jigo enak wong, cek sepi. Engko mari magrib delok ae. Iki juga tok, juga gejeng. Cek sawepe lur. Kae Pak Yo karo Pak Ji nang jebul gak iso metu wonge. Oke. Cek omong-omongan bingung mikir mobile kae lur. Pak Yo mbek Pak Ji. Kajeng angkat kok jam 5. Sadin kas. Nah, belas rong enak wong. Podo poso ape? Seneng dulu ibu-ibu senamnya bu, naik ibu-ibu wajar lah, wajar bu poso murah kan gak roh naik ibu-ibu. Nah bapak-bapak udah poso jadi ini. Wes los, smart, tak nih, diwi.